Ora duwe apa-apa kok aku kok. Terus iki omong aja seneng-seneng lho, Nduk. Iya. Nanging sing baku dijupuk intisarine. Intisarine. Munggo hikmah lan tujuane apa? Sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Ngene ya. Nduk, merti desa kuwi adat budaya sing ujupe mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake. Tegese para warga krandon kene taun wingi iki wis padha keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah ya, Mak. Banjur sing luwih wigati meneh warga krandon kene kejaba ngadani merti dusun iki bengi iki ya padha karo wungon bareng-bareng nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga dusun krandon kene iki tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandel rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan. Nah menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun dumateng warga ing dusun krandon kene saya maju dusune saya reja bagya mulya amin amin ya ma amin. Tepuk tangan wis ding. Ya telat kowe mak. Iki ujupe ya wis diaturke kabeh. Banjur sepisan meneh ya ngaturke gonging panuwun kang tanpa upami. Iki dene wis ditimbali sowan ning dusun krandon kene ya mak kuwi bener. Terus iki ya bengi iki awak dhewe ora dhewe. Ora dhewe wong loro iki mak. Ya maksude iki lelimbukan ki ora mung awak dhewe-dhewe ngene iki lho. Ora mung kita berdua. Ngene iki maksudnya dalang iki ora dhewe ora omongan karo debok ngono lho. Ha terus karepmu kepiye? Ana bintang tamune. Bintang tamu? Ana pira? 3. Bintang tamune 3. 3 wae kepiye to? Ana Mas. Sapa? Ana Mas Gareng Pung. Apa jenenge? Mas Gareng Widi, kleru aku wisan. Iya. Terus ana Mbak Elisa karo ana Mbak karo ana nganu ding Denok Tatin. Sopo, Pak? Denok Tatin. Iya. Banjur sing diaturi jumeneng sapa sih, Mak? Diaturi munggah panggung. Heeh. Mas, sapa jenenge Mas Gareng Widise iki sing kudu jumeneng ning panggung sing kudu munggah ning pepanggungan iki Mas Gareng Widise. Iya, Mak, ngono ya apik. Kanu disepoti kanca-kancane rek sepote napa? Budaya cak kaya ngono iki piye. Ora ngerti kene gak karepe kiprah wae piye. Dung dung deliang lah kok ming dung dung deliang terus. Moh buka apa jenenge iki kendang. Paling ora ngluhurke Pak Joko UKJGS. Pak Joko UKJGS. Buka bonang no waduh dah kita tung deliang ndang tung terang tung lha ming tung deliang tung sing marai karawitan kene kuwi aja sembrono e. Nah. Baleni. Munggah panggung wis nesu-nesu sing sabar to Mas, mbok. Nesu wae ora pas kok. Ora pas kepiye dipaske? Ora loro. Apa jenengane iki? Apa? Ya dipaske. Ah iya dipaske to. Ora nesu-nesu engko ndak iso. Nek pas ki loro maksudnya. Nah, apane?
rasane iki lho Mas, rasane. Iki ya mangga. Pak Joko. Jiret, lek dedong ora to jane iki. Dung dung dliang kuwi ping 3, tundang dung dliang pelang dung dung. Masalah udah digawe-gawe kowe. Wah jajal dikendhangi dicontoni. Dicontoni Mas Gareng. Jare warga laras. Dicontoni coba. Dicontoni kepiye sing bener ki kepiye coba dicontoni. Dicontoni ndak meng nesu-nesu nek ora dadi karepe dhewe iki. Iya. Engko jo sing kendang joget saiki gentenan. Sing kendang joget. Heeh. Elok. Elok. Lah kepiye to? Kepiye to ki? Ya nek iramane alon kaya ngono ki ning joget ora. Oh berarti kok Mau ki jarane arep nyontoni. sing rada jos ngono Pak. Bukan JGS kok dadi UDGJ ngono. Kepiye to iki? Salah meneh. Ayo nek iramane semono iki ning joget ora. Yo nganggo irama sing ro. Heeh. Standar. Standar, irama standar. SNI. Dongbora jane dongbora.
tenan nih. Elok apik tenan. Jos. Lagi dipraktekke le joget. Mau wis dicontoni. Kowe. Ali-aliku mbok nang dumpet kene ndi kowe. Ana tukang kendang kok arepe njupuk ali-ali kene. Kowe kudu nyembah sike ning nganggo kowe kok. Lah kowe iki gawean lawas nyopet sih. Kok gawean lawas to? Heeh. Dalang delingo ya seming iki ya. Jane edan tenan Mas Wahyu kowe. Iso ya kanca-kanca ya. Ngono kuwi dong ya dong ya. Ha ngono lho. Dung delingo ora mau iramane semono. Ya. Ya dicoba ditontoni. Nun sewu Mas Gading iki warga laras. Ha nggih. Aja ngisin-isin iki. Aku ning ngene pamore ben ketok ngono lho. Heeh. Kayak sing ngendang saka iso ngisin-isin kok. Nun. Lah kayak aku bareng wong telu kok jare aku sing pamore ra ketok. Tunjukkan. Ado-ado ya Mas ya. Oh iya Mas ya. Lah, ya Mas ya. Oh iya. Ya. Oh. Ha ya. Iya. Apa? Iya Mas ya. Heeh. Wis kayak dicontoni le. Trisik. Tenan delang tenan. Kepiye to? Jeneng dung terus entrang dung ngono lho. Iki tekan sesuk ora dadi terus ya. Dibaleni mana dibaleni. Iki baleni pisan iki langsung dadi lho ya. Gila kepiye to kok mandek? Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Pripun Mas? Jos wis. Jos. Sip. Sip warga laras ya. Warga laras gawe aku menggeh-menggeh Mas iki. Neng sip to. Sip. Sukses. Sip wae sukses kaya. Sukses. Beh aku ki ndelok kahanan yuk yo iki ngene iki Mas. Kahanan apa? Yuk yo. Yuk yo. Yuk yo ki. Yuk yo Karto. Oh alah. Lah kepiye Mas kahanane? Ndelok kahanan warga masyarakat wonten ing Kerandon. Kerandon gini iki masalah yes ado-ado saka Wonosobo alhamdulillah saged sowan wonten ing
Krandon mriki. Mugi sedaya tansah manggih kawilujengan, kabagas kewarasan, panjang yuswa, berkah barokah samudayanipun. Amin. Salam taklim kula kunjuk dhateng Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun, Bapak dan Ramil menika lan sedaya para punggawa-punggawa pemerintahan desa, mliginipun pemerintah kecamatan lan sedaya kemawon Kundo Kabudayan Yogyakarta. Nggih. Wah. Wis ora yuk ya. Ora nek iki iki tenanan iki. Dalam rangka menika peresmian wit klopo menika alhamdulillah. Kok peresmian wit klopo piye to? Iki acarane apa, Mas? Merti dusun. Merti dusun lho, tak kira peresmian wit klopo kuwi. Klopo gludungi jenengan niku. Lho, wis nganyel iki. Ngapa? Ah, klopo nggo gludungke aku. Ora iso apa? Ya ora iso. Kok iso ora iso? Kene iki malah pengen sing kaya klopo kaya. Apa sing kaya klopo ki apa coba dijelaske? Wit klopo ki berguna, Mas. Ya sak godhonge, sak wite, apa meneh iki buahe. Ora, jane ora. Ya iya. Walah. Aku ki padha antara batin karo lambe iki padha. Sowan wonten ing Krandon menika alhamdulillah menika lumantar Mas Kurniawan menika di-streaming lumantar Jogja Live lan ugi Dalang Sena. Nggih. Nah, iki alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah baik. Sehat. Sehat. Iki ngetutke Dalang Nom iki. Menika putranipun Suwargi Kisana Nugroho. Paribasan kula menika ndagel iki kaya ansik-ansik ri. Lho ansik-ansik ri pripun? Loh. Wah. Dereke panjenengan iki kaya paribasan nek para pamirsa iki kaya ndelok bapakne ya ta. Lah aku dagelan ing antase dagelan kaya ngene iso ndereke panjenengan menika kanugrahan tumrap kula. Ya alhamdulillah serawung karo kanca-kanca warga laras mliginipun sedaya warga masyarakat wonten ing Krandon mriki sak sampunipun merti dusun muga-muga tansah maju desane makmur warga masyarakate gotong royong tetep dijaga muga-muga dados desa Krandon ingkang dados desa percontohan desa-desa liyane. Tepuk tangan kagem tepuk tangan. Jane lok tenan Mas Gareng ki tenan. Wow, panitia seragam surjanan jarian ya ibu-ibu wis kerudungan abang wis ketok le ayu ketok le demes-demes ya to Mas. Beda karo nggon aku. Lho pripun? Nek ngene jenengan pripun? Wis jaketan kulit katok lepis. Jaket kulit katok lepis terus anggere ana kok kalung panitia. Wah iki berarti panitia. Ning beda karo kene menika ngagem surjan blangkunan jarian menika ibu-ibu nggih ngagem kebaya menika tepuk tangan kagem sedaya panitia wonten ing Krandon mriki. Oh tenan ya. Lan ugi dipun tenggani para pepunden-punden punggawa-punggawa pemerintahan awake dhewe kudu bangga ya. Monggo iki bapak-bapak iki biasane angger limbukan iki saka kondur ning bapak-bapak iki sampun WA kalian kula iki ngantos tancep kayon menika mangkin. Dugi tancep kayon iki. Dugi tancep kayon. Dipun tenggani panjenengan. Apa meneh kalian Pak Kentawis menika ampun. Sinten? Pak Kentawis ingkang ngagem ijo menika. Pak Kentawis. Kalian Bapak Kapolisen menika. Pak tentara. Ya. Dibuka rasane Mas. Dibuka rasane. Aku ya ning pamflet yo ora dhewe ana wong telu. Ya ta. Ning iki ya melu seragam. Seragam. Biru-biru iki. Panjenengan kok mboten seragam? Lah, panjenengan mboten seragam. Urung duwe kok. Mosok aku kon nganggo kebaya. Wah, coba sinten riyen Mas sing dijumenengke Mas? Sinten? Mbak Elisa? Yes, manut Mbak Elisa. Mbak Elisa riyen. Ya. Sugeng dalu Mas Gading, Mak Cangik, Yulimbo. Nggih, selamat malam Sugeng dalu. Piye rek? Kok
ngajak kanca kok kesusu. Hah? Kok kesusu ngejak kanca? Ya kesusu mbangane aku dhewe kok. Lah ya piye carane iki wong sakmene mbane saking akeh menika luar biasa, pecinta budaya kabeh. Pencinta budaya tanpa penonton ki awake dhewe bar dadi apa? Lah, Nggih. tanpa penonton, tanpa penggemar, tanpa pecinta. Pecinta. Apa jenenge? Apa? Penggemar apa wong sing nresnani. Pandemen. Pandemen ringgit wacucal menika lah ora ono apa-apane. Nggih. Matur suwun sampun dipun napa nggih dipun gelar menika wayang kulit dalu menika Mas Gading. Niki mboten sakbaene dinten. Lah pripun? Nah, mergane iki tanggal 23 Agustus. Iki bertepatan karo di ulang tahun almarhum Ki Seno Nugroho. Dadine karo mengeti jebulane penggemare almarhum Ki Seno Nugroho lho ngumpul kabeh. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan. Lawas-lawas iki do melumpuk kabeh Mas Gading luar biasa. Aku yo Mbak Ayu yo terenyuh. Kok keronggahan ada keronggahan biru. Intinya ya, wis polen godean kabeh ya melumpuk. Alhamdulillah iki uga Mas, mboten kok ateges kok kula pripun-pripun menika saking Wonosobo ki sak bis Mas, alhamdulillah. Sak bis Mas. Saking Wonosobo sak bis alhamdulillah. Iki tekan kene ten. Kula mau dugi mriki alhamdulillah. Elok. Sak bis. Sak bis alhamdulillah. Isine ming kernet karo supir tadi. Tak kira ki ya wong sampe sih ya minimal 40 lah. Ayo sing penting lah ya sak bis isi raketan isi loro lah ya sing penting nggo kondang-kondang ki sak bis. Lah kuwi kowe Gen. Heeh. Ya lah ini matur sembah nuwun Mas Gading juga kerso mau mendalang pada malam hari ini. Terenyuh saestu karena karo mengingat kalau 5 tahun yang lalu Mas Gading, 5 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu itu pasti ramai sekali merayakan hari ulang tahun Ki Seno Nugroho. Saiki tepati yo 23 Agustus iki dirayakan terus karo didongake. Nggih. Muga-muga kasuwargan jati gitu. Amin. Ojo Ki Seno Nugroho. Nggih, wau wonten ngajeng acara sampun dipun. Ngajeng? Ya, umbul donga. Nggih. Kadur Ki Seno Nugroho niki wau. Ngajeng. Engko nek meneh ngajeng ngene ya silaka. Apa? Apa, Lah Mas? iki nak ngajeng to Mas? Nggih. Lah iki nek sing pikirane ngono ngajeng ngono ya wis. Silaka awake dhewe iki. Lah iya bener to ngarepan. Wonten ngarep tadi wonten ngajeng wau. Ngajeng. Hah? Ngajeng. Jeng. Jeng. Ojo ngajeng. Ngajeng wau. Ayo. Nggih sedaya para perangkat desa matur sembah nuwun ingkang wonten Sedaya apa? Perangkat, Perangkat. perangkat iki mana? nggih lenggah wonten ngajengan menika. Ya, Ngajengan. Para perangkat menika lenggah wonten ngajeng. Sembah nuwun Pak Lurah, wah pokoknya tadi Pak Lurah mungkin nek bisa ikut naik lah Nggih. ya Pak Lurah. Nggih. Wah, wis kumisnya menggoda. Kumisnya loh menggoda loh Pak Lurah. Mun aku tak kerok wis ora mbegodam. Ya sesuk ben anu neh ya. Ditukulke meneh. Kowe ya ora ndek kumis ya, Reng. Aku ora duwe aku. Nek gareng ndek kumis engko bentuke kaya apa ya? Kaya sencaki ya. Kau sencaki. Nggih menika kalih caos panglipur buat sederek-sederek yang udah melumpuk. Nggih. Ya udah wonten mriki tumplek blek saoke wong wis jos tenan. Tumpek black ki wadah kerupuk sih. Lho Bukasi, wah tenan ra. Bukasi ini dulu biasanya gawake sego. Sindian-sindian ini nek misalnya pas di daerah-daerah misalnya lembaga-lembaga ya Mas Gading, universitas apa-apa ngono kuwi ngerti nek ra ono pakan. Bukasi bungkusi sego. Raketan mung karo iwak suwir. Sik. Rumangsane sinden karo yoga ki apa kok pakan ki? Apa ya namanya? Makanan. Dimakanin. Nah, dimakanin ini berarti dulang ngene. Iya. Dinai bungkusan itu loh. Jadi ada ora tau luwe gitu. Kasih ya. Iki lho saking Bukasi. Apa iso maca ora enggak? Wah, tulisannya kaya semut ya. Bukasi nyuwun langgam kangene ati. Kangene ati serasa Pak Seno Mas Gading. Nggih. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Tetep solid menika warga laras ngene. Jos. Mbak menawi mau menyapa Mas Gading ada titip-titipan. Nggih niki terus kathah niki. Nggih. Waduh. Wah niki katur Mas Dalang Gading Wawukir nyuwun gending atau tembang jeneman glathik glinding. Terus
ngimpi setya tuhu. Nah Nggih. niki kagem Mbak Tatin, Mbak Elisa, matur nuwun. Saking sinden Saking Agustin Salon. Agustin Salon. Nggih. Salon ki maksudnya salon son horek apa salon kecantikan? Salon Salon. kecantikan. Oh, salon kecantikan. Ayo Nek, salon koyo ngene iki dicantik-cantik. Ya salon kecantikan. Oke, ya ini juga nama salon. Nggih, terus Nggih. niki Kontak nggih malih. menerima lho niki. Niki Nggih. menerima tata rias pengantin gaya yuk ya. Yuk ya. Gaya Jogja, Surakarta, Yuk, iya. Kebesaran dan Muslim. Iya. Oh niki. Nggih. Kuwi nek maca gitu bisa ke situ. Apa tadi Nggih. namanya salon apa? Agustin Salon. Salon Agustin. Agustin Yeah. Salon. Oke, Iki tak kasih ngimpi ya. Apa sih Ki? Ngimpi. Ya. Soalnya iki keadaan hari ini koyo ngimpi. Ora nyono. Ora nyono penonton semini tumplek Wah, bekabeh. mongko ning kutha lho, Mas. Ditambah karo penggemar-penggemar Kiseno Nugroho. Oke, wonten channel Dalang Seno menapa dene Jogja Live. Jogja Live. Duet ya, kamu juga bisa nembang kan? Ya, capet-capet awe. Capek-capet. Capet-capet awe. Ngambara ing awang-awang hangalangut bebasan tanpa tapi narabasing mega Jane apike nek bawa ngene iki didueti nih, Mak. Nggih, Mbak, ya. didueti nggih. Nggih. Dadi kakung karo Setri. Kangkung karo sing setri. Setri, Mm-mm. lanang ruwadon. Iya, iya. Ayo lanange. Ayo. Inumane. Wih lah, minumane piye? Iku duit iki. Udu. Udut iki. Udu. Oh, lah tak kira iki jangan. Lah iki apa e? Miber nyidari jagat royo. Iya, iya, iya. Oh inumane inumena. Iya. Oh ngombe wae porong tinai to mau. Lho ora ngombe ya kaya ulo. Jare kok dhewe. Heeh. Iki lho, terus Ditermosi panitia. Usangu tremos to. Oh panitia, Cek. Tak kira sangu tremos. Lah iki mosok dagelan kok burungan karo sak mangane. Mi perngidari jagat ngulantara ngambara gayi wah kene yo apik suarane. Elok Elok yo, tenan, Mas. elok tenan. Sae nggih. Nggih. Iki sing Sae mboten, Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Jos. Nggih. Mas Garing saya nggih. Nggih. aku tratapan lah ning kono sae. Lah ning kono ono sing ngomong Al-Fatihah ngono ae. Lah Dukung aku ketoke kae kono ae. Aku kon manget aku ora kesusu KTP ku seumur hidup kok. Iya ya. Katungkol ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Ya. Langgam ngimpi. mimpi. Nggih. Sampun menika
mangkam Mangkam mimpi. Sing dadi impen, muga-muga sedaya para warga ingkang sampun rawuh pinaringan kesehatan, Nggih, pinaringan amin. panjang yuswa, Amin. pinaringan rezeki ingkang lumintu. Amin. Mboten namung ngimpi ning iso nyata. Nggih. Dadi kasunyatan. Amin. Dadi yo nek sing duweni impen kuwi padha karo cita-cita. Cita-cita. Dadi awake dhewe kudu doa dan berusaha. Ah. Nek ndonga tok tanpa usaha ya ora dadi. Nek usaha tok tanpa donga ya ora dadi. Iya. Dadi kudu usaha dan doa. Muga-muga apa sing disedya warga masyarakat ini iso kasembadan. Kasembadan. Usahamu wis ketok, dongamu rong ketok. Krandon nggih. Krandon. Nggih. Krandon ono tegese apa reng? Ka. Yo, Ka. Weh. Kowe seneng temen ta ya Mas Angwen? Oh, gareng kok. Krandon ki KRA KRANDON ya Mas Ending yo. Ka. K kuwi karep utawa sedya. Warga masyarakat kene iki duweni kekarepan kuwi merti dusun. Dadi iki nyukuri, mensyukuri apa sing dadi wulu wektune saka Gusti Kang Maha Kuwasa iki disyukuri wujude nikmat. Apik. Terus R. R kuwi rasa. Dadi manunggalke rasa siji lan sijine muga-muga warga masyarakat ini jelanteng kanapson. Apik. A. A kuwi Aduh. kok aduh teh. Lah iki apa? Ayo, apa? A. Amin. Angel rasa digarap. Asah-asih asuh. Angel rasa digarap. Apa? Kuwi amanah. Dadi Amanah. sing minangka dadi punggawaning desa ki amanah momong warga masyarakate, muga-muga warga masyarakate tetep sejahtera. Nah, apik. Ngono lho. Apik. N kuwi nata batin, nata desa, nata lati, nata samubarang apa wae ben warga masyarakat iso guyub rukun, gotong royong tetep jaga tebih saking jelanteng kanapson. Jos meletik jos. pol ya. D. D kuwi donga. Donga. Dongane warga masyarakat ini muga-muga diijabah. Katite iki digelar ora ming sak dina. Ana kok ya bersih pasarean ya to. Ana sesuk ana jatilan, saiki wayangan. Muga-muga dongane kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa tebih saking jelanteng kanapson. Nganggo jelanteng. Ora kok kuwi kabeh. Kok jelanteng kanapson kabeh to, Mas? Lho, kuwi nafsu kuwi sing paling gedhe. Heeh. Kudu di basmi. Apa? D. Terus apa? O. O. Oh, kuwi obah. Obah. Obah apa nih? Ayo. Obah iku kudu iso negeske Obah lho iki iki nek kudu iso pikirane negeske. Ya iya, Mas masa Gading. masa obah ming tingal-tingil tok. Maksudnya piye obah? Nggih to, Pak? Nggih. Obah ya ming tingal-tingil tok ya dalange kae. Ngapa? Ya ya tinggal-tingil ora iki jajar orisa iki ket mau weh. Obah iki Oi. tegese obah golek pangupa jiwa. Sing dadi wong lanang iki piye carane golek pangupa jiwa? Muga-muga keluargane kecukupan. Jelanteng kanapson. Muga-muga tebih saking jelanteng kanapson. Lah, Asem. terang. Wis diji kowe ne. Tak disiki kok. Kari dhewe N neh. N. Apa? Nah entuk padha mau lho. N. En kuwi nugraha. Muga-muga pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kuwasa, mugi-mugi tetep dadi bumi ing Krandon kene, bumi ingkang teguh kukuh, rahayu slamet, ijo royo-royo, tetep dadi bumi ingkang gemah ripah loh jinawi, tebih saking Jelanteng kanapson. Ah, ngene lho gareng. Pak Lurah Jos. namine sinten Pak Lurah? Pak Lurah. Pak Haryadi. Pak Haryadi. Haryadi. Har kuwi harus H sik. H. Siji. iya. H. Iki yo harus menjadi pemimpin yang amanah, muga-muga tinebih saking jelanteng kanapson. Terus A. A. Kuwi ya aman. Aman. Angger Pak Haryadi menika dados lurah insyaallah warga masyarakate kampunge ya iki dadi aman. Ora ana kok bengkreh, ora ana kok perselisihan, ora ana tetep aman. Muga-muga tinebih saking jelanteng kanapson. R. R. R kuwi rukun warga masyarakat insyaallah yen dipimpin Bapak Haryadi warga masyarakat rukun. Y. Y kuwi yasa gotong royong. Yoso. Yasa gotong royong tegese iki gawe piye carane warga masyarakat tetep gotong royongnya tetep dijogo. Apik. A meneh. A meneh. Meneh apa iki ya? Ayo. Apik. A. Apik banget dadi bengi iki.
Saya suwe terus saya ngawur. Aki tegese andil. Beliau selalu ikut andil dalam kegiatan masyarakat. Karena apa? Kalau beliau tidak andil dalam kegiatan masyarakat, bagaimana program-program beliau akan jalan tanpa masyarakat? Jos. Mugi-mugi tinebes saking jelenteng kana Pantesan. Oke, D. D. Haryadi ya D iki. D kok akeh meneh ya. Ayo, D. D kuwi dadi pemimpin sing cara niki berwibawa ya toh, disegani karo warga masyarakat. Insyaallah beliau menjadi panutan warga masyarakat minangka dadi bapake wong sak desa. Jos. Kari dhewe I. Iki lho. Iki lho desa Krandon ngene iki. Sing dipimpin beliau insyaallah lurah ki ana werdine. Lurah kuwi telu sing diarah. Siji kesehatan masyarakat, loro ekonomi masyarakat, telu pembangunan desa. Beliau selalu menjalankan apa sing dadi visi misinya beliau saat menjadi kades utawa lurah. Semangate lurah iku kudu piye Mas Gareng? Semangate lurah? Heeh. Secara filosofis lurah iku kudu kepiye sebagai pemimpin? L. Bob. Apa? Rumangsamu. Lah kono muni al kene Pak hahe. Lah kene iki mikir bulet ta. Rumangsane. Ngene lho Gareng cerdas ya ngene seneng aku. Ngendang iso. L iki linambaran sedya. Dadi Pak Lurah wis sediane kuwi dadi lurah ya wis ngono kuwi. Lurah ki piye carane bisa memakmurkan masyarakat. Kuwi usaha. Oh. Didhisiki. R kuwi L R. R kuwi kudu rajin. Heeh. Tertib. Heeh. A wis. Aduh. Disambati wong sakmene oke. Lah iya. Haryadi menika. Asmanipun. Iya. Bapak Lurah Krandon. Jos Gareng. Sapa meneh? Seneng aku. Hah? Sapa meneh? Sapa ya? Saiki Gareng. Loh. Gading no dalange. G. Gading ya? Heeh. G. Awas lu nelek. Ya. Ayo. G. Ya. G. Ya, kuwi gage ning kene mikir sih. Gading kuwi gawe senenge warga masyarakat wonten Krandon kene. Ding kuwi jeding. Dadi ya ini mumat iki San. Kowe nek ora ana jeding ki ra iso bebuang lho kuwi. Kali se ono. Lah kali se ono, lah kene umbah-umbah kono le mbueng ning kono. Ayo lewat nggon aku to ya. Ora apa padha karo penemuan artefak ngono iki. Artefak candi kuwi. Semangat Pak Lurah, Nggih, semangat. Pak Lurah, jos matur sembah nuwun. Menika sukses acaranipun. Buktinipun niku kathah sik nyengkuyung. Nggih. Ya kan? Kalau misalnya banyak yang nyengkuyung itu berarti emang Pak Lurah itu orangnya membumi atau sering serawong sama warga masyarakat. Contoh aku ya wis dadi lurah ning tenane. Wonosobo kayak wingi alhamdulillah bar lurah aku diangkat dadi tentara aku. Dadi tentara? Dadi tentara Mas. Dadi keluargaku ning Wonosobo saiki terpandang Mbak Elisa. Elok. Alhamdulillah bapak menika guru, ibu menika dokter, adik kula perawat, terus adik kula sing nomor 2 dadi polisi, kula dadi tentara Mas. Estu niku Mas. Saestu saiki keluargaku dadi terpandang. Saniki tentara. Nggih. Estu? Nggih sing mriko nek ngapusi tor ngaten lho. Mboten ning ming sak dina. Oh. Tentara sedina iki piye maksudnya? Karnaval to. Karnaval. Dadi iki bapak iki dadi guru ya toh? Bapak dadi guru, ibu dadi dokter, adikku dadi perawat, ono sing dadi polisi, aku dadi tentara. Ning ming sak dina, Mas. Karnaval kuwi mau. Karnaval dadi. Alah wong nggo kostum to iki. Ya. Ayo lek sing penting dadi tentara, menika Pak Kentawis menika alhamdulillah. Tentawis. Tentara Tentawis. Sedina wae gebedel jan. Lah nek basa krama Aduh aku arep umat udut. Nek basa krama lah dene Pak tentara menika Pak Kentawis. Nek Pak polisi menika Kapolisen dadi. Kapolisen. Ono wae. Ya tambahi Mbak Tatin. Ya coba. Tambahi Mbak Tatin. Mbak Tatin nih ya. Nduk Tatin. Ayo Denok Tatin. Sepote monggo. Ora ngira
jebol aku ora ngira yen kepethuk mutiara ana ing teleng ing wana rasaku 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 ayo Tin Ayo. Kaya wong bingung Sugeng dalu Sugeng dalu. Mas Gading Nggih. Loh kok do minggir kabeh ngapa? Loh iki Ayo, waktu dan tempat giliran- saya gilirane berikan kowe kok. gitu loh. Oh, giliranku ta ya. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu. Ngene kepanggih kalian kula Denok Tatin. Nggih, Mas Jan Denok Dadi aku Tatin. nanti saiki diceluk Denok mergo panjenengan ingsun. Panjenengan ingsun. Kamu. Menika anu nggih sowan wonten kerandon nggih Nggih. dalam rangka bersih desa. Nggih. Derek ndedonga mugi sedaya masyarakatipun tansah pinaringan sehat rahayu. Kosek. Apa? Ki ngopo iki? Apa kowe wani? Ngece karo aku, Aku ora Saiki wani. demah oleh Elisa yo ngece karo aku, ha? Ora ikut Mil, aku gak ikut-ikutan, gak ikut-ikut. Aku takut loh, menghormati loh. Ora. Kowe mau piye? Ragake piye? Lho aku ora ya Mbak Elisa, aku anteng-anteng ya Mbak. Gue gak melu-melu, aku ki tenan wis aku garis anteng. iki samene. Aku ki anteng. Iki nang wilayah Ngayu, yo Karto. Heeh. Kowe wong endi? Aku Wonosobo. Wonosobo menginjak tanah Yogyakarta kudu amit-amit karo aku. Beh, rumah sampean oh berarti leluhur kene we. Iya, kowe nek ora amit-amit karo aku tak cucup mbun-mbunanmu we. Bah, ono iki jane sindan kok gendut aku jane. Mas Gareng. Apa? Mau muni dicucup bun-bunane to. Nek cara aku terus nyoh, ngono kuwi. Aku biasa nudu bun-bunane. Apane? Apa nih sing dicucup biasa nih? Alah kayak wingi kae ya ora bun-bunane. Apane? Alah, kayak wingi ning Wonosobo to. Wingi ning daerah kono kae. Lah kowe meni iki ning daerahku, aku ning daerahku. Kok tak cucup. Wingi kan sing cucup kowe. Ayo. Saiki gentenan aku. Banyo. Lah kowe kowe wingi nyucup apaku ayo? He, Hei, ayo ora krasa wong pait sih. Lah kok pae iki nyucup apa? kok isa-isane lho. Kok aku lagi omong Piye? Apa? Mas Aku Gading. ki gatel. Apa dileleti maoni kuwi, Mas? Iya, zaman Yo nyapeh. apa pikirane dileleti mau nih Ngerti barang. ora? Zaman Mas nyapeh Gading. kowe Mas Gading. Nggih. Cen dileleti kuwi, Nggih. maoni dienggo nyapeh kowe kuwi. Nek wani adep-adepan ora nang mburiku. Jajal kaya mau joget piye musike? Ora. Prakteke. Ora aku ki lho anteng lho aku. Wis awake dhewe kene wae, Sa. Awake dhewe kene wae, Sa. Ketoke arepe nglabrak awake dhewe. TV kromo iki. Aja ganggu babon nangkrem kowe. Waduh. Layakno lho teles kabeh koyo ngono. Lah kuwi wingi kan ndokmu tak angkremi ra netes-netes. Apa nih? Apa? Ndok, Ndoke sapa? kowe ndokmu kowe wingi nitip nang nggon aku ndok loro ta? Mules. Oh, ta? Ndok kok ndok kuokan kabehan ndoke wis dadi ra ya ora bakal netes. Ha wong aku deleh ndok ning kono kok bare ngono kok dijagonge. Waduh, ngono ta aku. Kaya ndokmu apik-apik. Oh. Aja ngece. Aja ngece. Lah ngapa? Kuwi termasuk ndok sing paling kepenak. Oh, jelaske. Mas Gading. Ding. Ndok kepenak iki ndok sing piye? Jelaske. Ora arep aku. Apa ya Mas Gading? Jelaske. Sing paling kepenak to. Ayo. Sing paling kepenak to. Ayo ndok diangkremi mau lho. Duh. Ini kepenak banget lho kuwi. Pengen diangkremi apa, Mas? Ora apa-apa nek anu. Lah Mas Gading kowe, Gareng, Ngopo? kowe arep ngecek karo aku, nang kene kudu nyembah sik. Kene iki wilayahku, nek ora percaya kuwi masyarakat sakmene akeh iki dukung aku kabeh. Rawani-wani. Oh, buri kelir muni rak ngono. Kowe iki mbok dukung aku kowe. Aku ki yo peneko, aku yo padha nekone, aku yo sungkem padahal. Ngono, genten. ngono. Sungkem? Aku kudu nembah karo kowe. Iya, kowe ngecek karo aku, aja takon nek ndokmu ilang kowe.
Ora, aku kon piye ben aku ki iso karo kowe iki iso rukun ya, Mbak. Kowe iki mbok dukung aku to kowe iki. Aku ora melu-melu iki. Urusane dhewe-dhewe. Aku ngandake ndok Mbak Wahyu kok guyu-guyu kowe kelengan ndok apa, Mbak? Mbak Wahyu, ndokmu rak ya wis duwe to, Mbak? Ndoke gundul kaya. Sing penting nang kene iki aja ngece-ngece kowe nek ngece-ngece tak kempit tenan kowe. Mbok kayak wingi kempit kok keplepek aku wae. Ya kowe salah yang ngempit kok mapan. Yo ngapura. Ah jangan pegang-pegang. Peh. Aja tumat-tumat ta. Aku ora lho. Ora to. Ora to. Mas Gareng, ngarep mburi padha to? Heeh. Mas Gading, Nun, kepengen tak nei mauni apa piye? ora masalah tak lapisi. Wah. Mas Gading ya doyan ternyata. Doyan banget emang mauni Meneng-meneng we. kok ya mengindik gue ya. Wis. Iki derek sowan wonten Krandon rasa padu-padu kowe iki sing marahi ya kowe kok. Lho aku ora ngopo-ngopo lho. Lah mau sirahe dicongol-congolke. Aku ki kangen karo kowe. Alah beltut. Bel. Aku ki kangen karo kowe karo Elisa. Kowe kangen karo aku apa karo Elisa? Kowe loro-lorone yo kangen kowe. Siji wae salah siji. Lho, Salah siji. lho. Ayo. Yo kudune wong loro iki wong loro lho, Din. Ora kok. Ora entuk melek. Apa? Muni sapa kowe? Mbak Tatin. Hah? Muni piye kowe? Mbak Tatin, yo. Ya. Sito-sito nek kangen Ndongake iki. masyarakat Oh. mau kalian sudah to. Dah. Saiki giliran aku tak ndongake tinggal masyarakat Krandon, toh. Ngono kuwi kok Amin. aku lagi ngomong urung Mas Gading. Urung to? Lagi omong-omongan karo Mas Gading kok ya. Oh. Iki nderek ndedonga kagem masyarakat Krandon sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Mugi tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Masyarakatipun tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripa lo jinawi. Amin Allahumma. Amin. Wis sah ndongake. Iya, Mbak, iya. Iya, rupane kok tikus ngono. Yo kuwi. Nek cara aku ora trimo lho Mas Gareng. Lah ngapa nek ra trimo areng apa? Aku ditikus-tikus ki ora apa-apa. Heeh. Nyatane kuwi yo tetep Ngapa? tresno karo aku. Tresno. Tresno? Umpamane kowe dadi bojoku kok nek kowe iki ming griseni tok. Oh cilik semene kok arep dadi bojoku? Lho, aja dipandang kaya cileke kaya ngene iki. Lah ngapa? Lho, sok ndlosor kowe. Isa nyagak kowe, isa nyagak. Ya iso. Jajal bektake nang kene. Ya aja. Kok isa-isane. Aku ki cah soleh, aku ning Wonosobo ki dadi Gus, Dik. Gus, Gus apa? Loh, Gus, aku ki dadi Gus ning Wonosobo. Padahal aku cah. Aku wis bangun pondok ning Wonosobo, Mas. Gus apa dus? Kok dus ya? Gus podus. Aku wis dadi Gus, aku wis membangun pondok. Bangun pondok. Apa? Pondok Darul Nikmat. Loh, pondok Darul Nikmat ki pondok sing piye? Ya ya pondok Nikmat. Nikmat kaya ngerti-ngerti ya wong kowe iki rung ndek bojoe kok le. Berarti sok solawat Mas. Ya Kok sok selawat edan. ngono. Piye jajali selawat? Amin. Oh dinteni tenanan kok ya. Amin. Ora aku wis ngertine iki pokok aku soleh, aku ora nika-nika itu Mbak ya. Ya. Pilihanku tetep Lurus. lurus ngono lho. Maksudnya lurus? Ya lurus iki tegese ora nika-nika, cah soleh kene iki. Cah solehah. Ya soleh. Nggih minangkani Digaya. pamundutan ya Minangkani Mas. Napa menditan mau capek gunung ngonten. Nggih, niki niku napa? niki nggih wonten Mas Gading. Enten. Niki mriki nggih. Niki nggih enten sekalian niki Mbak. Nggih. Oh niku Dibaca. sisan. Nggih sekalian. sekalian mawon dibaca. Oh nggih. Lho niki enten lho niki. Iya. Enten isine lho niki. Iya. Hati-hati lho. Kowe aja kaya bapakmu. Hati-hati iki ana isine. Kowe aja kaya bapakmu. Ora, iki lho ana isine iki banyak Iya lho. ana isine Lah satu. yo nggih monggo iki ana isine hati-hati. Oh, Lek nampane nggon kertase. Njaluk kon nyedaki apa piye Mas? Iki ana lek nampane nggon kertase aja nggon. Nggon apane? Kertas nggon kene iki lho nggon putih iki lho. Wih lah, nggon putih kene iki lho. Wah, tak kempet sisan kowe engko malah. Ya, Kok kok nek nyoy nek juk piye Mas? Hah? Kene ki mau petengen. manut. Nek manut aku malah wedi ya. Ayo. Ternyata ya doyan ya. Hmm? Serah mandang rame Ora mandang umur nek aku. Umur hanyalah angka. Wah, yang penting
hati ya Mas ya. Kaya sekolah sik, rasa mikir bojo. Yu canggih. Prip. Oh. Ayo iki lho maca. Kira-kira nyeluk aku Terus muni pripun? Kula saking Bapak Priyono nyuwun tembang podang kuning katur Bapak Kades Suyanto lan sedaya warga Krandon. Sugeng merti dusun lan tansah rukun membangun. Matur sembah nuwun menika saking Pak Priyono podang kuning. Oke. Podang kuning. Ana meneh. Alon-alon Lineta alon-alon. Napa Pak? Gubuk. Gubuk asmara saking sinten? Kang Pak Margono Ketingan. Oh, Pak Margono Ketingan. Pak Margono. Oh, nang kono ana sing cilik langsing wae tetep dilewati milih sing lemu ta. Iya. Tetep beda. Kandhani aku iki apa jenenge sing do seneng aku iki sing bapak-bapak. Ning ra apa-apa sing penting metu. 60 tahun ke atas. Apa? Kok sing penting metu? Metu duwite Mas. Wah, aku stratapan deh, mingkari angin biasanya wong tua iki. Kok kaya ngerti-ngerti ya aku iki. Maksudnya iki ya semingkari. Ya kuwi ngono lho, maksudnya. Ayam potong kembar menerima pesanan partai besar dan kecil nomor HP 0819 0414 8614. Nyuwun gending pepiling Mbak Tatin saking keluarga Mbah Yamani Krandon. Oke. Oke, menika sampun nyawer Rp200.000. Nggih, matur suwun, Mbah. Wes si Mbah matur suwun nggih Mbah nggih. Nggih, menika minangkan ingkang pun dirimian Mas Gading. Enten apa mawon mau? Wonten Apa, Mbak podang Elisa? Samping gunung tadi ada, podang kuning ada, gubuk asmoro ada. alih pepeling. Pepeling ada, selendro songo kabeh. Yang mana dulu? Pepeling riyen mawon. Mboten Pepeling. apa-apa. Oke, Nggih. pepeling. Ngagem bawa Mas. Iya nganggo. Oh nggih. Ya nok ya. Nek sapa aku. Walah ya ora bapakne ra anake padha wae. Lah aku wis omong to mau. Apa? Lek ku nekat ki nurun. Oh iya, nek aja nekat-nekat le, ya. Soale kowe cik bocah, ya. Aja wani karo wong tuwa. Sing ra apa-apa pun dintekke pun sing nom bangane engko wis bojo ora iso ngopo-ngopo. Ah, Oh benar. kuwi. Oh, kuwi tenan. Benar kuwi. Dadi mumpung isih nom ki ora apa-apa, entek-entekke ora apa-apa. Wong nek wis bojo kuwi kudune menep. So karo aku tak napak tilas Mas Tulus. Piye maksudmu? Maksud lo? Maksud gue? Yes. Kagak maksud. Wara-warane gareng. Aku ora marah-marah Ora. ngopo-ngopo. Rukun Islam kang lima puniki Jan suarane ngapa? Ngapa Mas? apik tenan jane. Aja meni saya lho kowe. Katindakna bareng para sama. Suarane Jan. Ngapa? Nurut tusuk. Nurut tusuk berarti kok tikus aku. Heeh. Berarti aku kok tikus. Ora ana tikus kok gedene semono kuwi. Berarti wirok. Munia. Munia. Ora. Mula ki rasa ngunekke aku tikus. Kuwi. Lah ngapa? Lu dheweke ya tikus kok. Wirok meneh ya Mas ya. Oh iya Mas. Terus Eh, ngapa? Ayo, diteruske rok wirok. Anu no. Anu Mbak. Oh. Kleru wae. Iki Mas iki ki ngomong loro sing ngadeg. Iki Heeh. dikon bawa apa ora? Ya Kene mangko mau wis dhisik. kok. Aku lah Kan wis nonton mau. aku Wis Jan. wis ngimpi mau. Ya aku tak dhewe wae nang. Ora yo. Nesu, Yo. nesu, Nesu. ngambek. Kowe ngambek. Aku pilih kasih karo Elisa mau dibagi wong loro karo aku ora gelem. Yo. Ngono wae bad mood. Alah sayang. Yo, aku piye carane dadi wong lanang iso mengimbangi ngono. Nah. Kowe njaluk apa samu barang apa tak cukupi nyatane. Tenane Mas. Wah,
Cukup. Umpama aku njaluk mobil, Mas. Cukup. Kok cukup terus? HP, Mas. Cukup. Kalung, Mas. Yang penting tak cukupi lah, yang penting cukup. Dadi Cukup iki kudune dicukupi iki ditumbasi kok cukup. lah aku yo ngandel niki kono kok kon njaluk aku. Oh alah, iki nek kono sing njaluk njajal. Aku arep njaluk. Wingi kuwi aku ora njaluk wis ditukokke dhewe kok. Lah, Gelangku lho wingi 2 kilo. Wah, gelange tak tukoke raming trimo graman 2 kilo ya. Rasa njaluk-njaluk itu kok gelang 2 kilo. Lho, gelang iki 2 mobilku lho, lawange loro. Oh. Kok lawang loro iki pickup kok. Lamborghini lho pickup. Biasane lawang loro iki pickup ya. Ya Mas yo. Iya. Aku ora arep kowe nek ora arep bawa ya wis ngalih. Oh iya. Aku aja nesu aja. Kok susus kaya. Aja nesu. Ora nesu, Mas. Awake dhewe kudu sing klop. Sing klop. Saiki gentenen kowe berarti. Aku Hmm. siap. Aja padha ditinggalke Meneh. rukun Islam puniku sahadate kang angka siji Tian, Mbak Elisa. Aku ya kok to. Ya iya ta. Ya iya, kita kan kanca. Oh iya. Kang angka loro salat dene kang telu. Sapa iki? Iya aku. Iya no. Ayo. Ayo nok. Inggih Kang Mas. Yo. Ngolu. Telah kok malah Ramadan nindak ke poso papat zakat ping 5 ngibadah haji bareng ora? Arep bareng ora? Sito. Oh ya. Rukun Islam sampurna. Menika sampun bawanipun Mas Nggih, Gading. bawane sampun. Pepiling monggo. Kepiling yuk. Monggo Mas Wahyu.
dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Salat saya tingadake tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah salat sunnahe. Aja jembana iku perintah agama. Ngelingana ning donya mung sedela. Sabar tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kebareng besok munggah swarga. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.